Sampeyan tak bedheki bakso napa sing paling enak ya? Bakso nggih, bakso daging. Ora iso. Enten sanese? Ana sing paling enak bakso dikukur esuk-esuk niku. Bakso kok dikukur niku ngono. Wah, sono. Yang kecil-kecil tak karo-karuan. Napa jenengan nggih remen bakso sing dikukur-kukur? Niku wonten bakso bakso kukur niku wonten teng daerah Jalan Solo niku baksone gedhe banget. Oh, ngono ta. Heeh. Kuwi ora kok bakso kukur ora ning asline bakso ukur. Oh. Bakso ukur iki ukurane karo mangkok meh padha. Dadi ampun ndek pikiran sing elek. Oh iya ya, nyoba. Ayo jai bakso werna-werna. Bakso bom ngono. Daerah Cedak. Lah niku kakean bakso niku. Nggih. Katutan nampase niki.